Sausnya di saus. Ini bayi. Lah, wis sisake lho. Coba belum tekan ini ya. Cuman kabeh. Kono sampai kan biar, tak jual. Sampai kan biar tak jual. Syuting wae lho. Nyuting gegere aku. Gegere syuting mawon. Wae lagi. Wah, kenal toh. Mangan sembolan ngono. Ah, di kono wae. Ini mulai sak kore ya. Sudah. Sanu. Si, ayam. Lah ku cak ora mono. Tapi mu cukup wae lho, Mas. Baca mak. Yo ambil. Pokoke ngundang DP iki lho. Nduk, nang bapak tak dulu to. Abot. Ora biasa nek botak karo kan. Kita gampang yang klong. Ya. Hah? Aman di. Jadi tas aman. Mondi. Yo. Oke. Dape. Mondi apa ora semacam. Ini suara ketok. Ano roti mundi. Siap. Ini nama mundi. Sausnya di sana, namanya ini. Baik, ayo. Mau saus. Selamat. Yo nopo? Ya mah nopo ge. Kuwi mau bang. Sing aku ngono yo. Mulai iso dibuka, ora tau dipandu berarti kok mulai bae. Piye kok buka? Ora paling bayar rem paketan iki. Ora tuku dhewe. Ora. Nah, isine kok ngene. Ora isine gombal. Encene kok. Heeh, kan ya. Mondi iki ngono. Kayak nggone anu. Lah kok pakai kembang. Sebenarnya jane amen kae yo. Kita golek suwedae sampe. Kuwi to. Apa kae? Mau enro. Tak iki. Nek tak iki bisa kembang. Kan iki semua take wong roti. Wake semut ini. Ora Kan nani wis nang. Carane sithik tok. Lha piye sak bek. Sak bek. Mana pita? Nggih sak gede. Tai ora saiki ra ro. Sak gede 500 seket sithik. Jadi apa nek tahu arang-arang tapi nek anu arek rokok ra. Kamu wak Sini kopi nambahnya telur. Ini narik ras. Terima kasih, Mak De ya. Siji satu. Aku nak sing kok. Tasmu yo prali. Tadi sapa iki? Ayo Mas ini gym kae tas ya seneng. Kalau itu gratis, Bang. Arisan RT seneng. Kan gratis. Gratis tak nyulut. Kan tak bisa di Sekarang rokok aku. Terdampak ikan kok. Tapi sing ora nitip. Aku ana warung. Kena Mati soteng kok. Iya. Mau kena abu web kok. enak rokok nganu aspek iki ora. Ada yang dhewe. Kan ahli jadi makanan. Aku minta jum. Ya, siap. Masih banyak, Mbak, ini. Ya. Ini Kak Ompreng. Kilis. Ya kita sing akeh. Keleng kene iki. Aku minta air kok. Dipipine. Ayo ngombe. Pipine dipipine. Nyepi kamu deng. Depi wi. Depi kae. Pipine din ki sembolan din. Ya nek, sembolan din. Nah, sana gawe. Piye? Itu Kak. Ampun ya, guys. Mas kunas Kak. Ade pipi kok marah. Lek gini, mau enggak? Ade pipi Merah-merah. Anane Depi. ora ya. Ngombe lah kok kuat ya Mas Teh. Nganu ngapa lah, sinyalnya tetep cari ora. Kok nyalon kok. Sekarang harus ngandel. Satu lagi bibir kok HP.
Nyawa ketok ada kotak yang besar. Nak wong akeh tetep Benda wifi. Lah WP-ne gunane ambar karo gunane. Apa penggunaan Kuwi wifi kok anu ya anu. Lanjut kan rasa banter lah rupine. Oh. Lah nek kan mau mah. Lah kan tisu. Ya tisu. Iya anakku dhewe. Wong kayak kowe ra aman iki nek ngomong. Ngene kan bener kabeh dodo-dodo. Tekan tosa. Tekan tosa dong. Malah sempolan bar. Bisa apa? Malah sempolan. Iya. Iki wifi anu nyebar kertas nih. Nyebar kertas. Kan Pak, kau sawi turu sapa? Abang berani GP toh? Mak kok numpak anu. Kok numpak tosa. Wah, turu wong e. Kira anu wis tidur dulu ya. Balik ya. Bukan tabung kok. Kemana? Kok nek dia bilang rek mulai mau di kono aneh. Goreng bang. Itu kok goreng toh? Itu sausnya di dalam kepal-kepal mangkat besok mau. Jadi ya. Jadi goreng tambah. Berarti sabar ya. Mau Camen kene cager ketok. Bos gendro. Mau